Kidra lumakune Suradena Suradena tepak mati kepirang singkat tapi jagat jembara kaya sirana kayan kande ngonggol sareng mamae wiwih keding saking lung salam supir Wiradharma sarang kang patinge keding wong paling emangan saya kang tating wong sing paling emangan saya mama dading aja lali selawat sareng kang demone keding minang kami sing ransakiti ade sareng kang tatinge keding wong sing paling eman lan mama tuan rumah mama sikin sampun lah sareng bojo riyae keding nani sareng majikan tua keding mamaku boras mana dewe sareng kang uli swarasono keding aja inok di kaweng lamun makingan si gawe dan kanan panggoda aduh sanaya Mimindra sing duwe laut lamaran sareng mamae Andia keding sing duwe rumah makan sedap malam ngaturaken mamae Andi matur kasuwun
Wandelaken penawat ulun wanti segi jempling sareng bos radar mai keting mamaku sasik kagak masih sedih Wandelaken penawat wetan wanti petang tobat mamae ambi sing duwe rumah makan setiap malam makan hormat aku rasa kena iya kusina merang segedeng bermetu dadak mantip bumi dadak miring sebelah liar panah gara-gara ngapa harpana musibah paning tagunan mama sikingin jagat gegeran panas pada jama manusia manting tagunan wah manusia hadam pingin tumindak sarang memi endranya sing duwe laut lamaran deh mama dadi sarang made wale keding mamaku minangkane kang hormati ngaturaken matur kasuwun mamaku eman lan sagaya lentang lumakune kesawang sing ketepian kepacuka tandang trengginas mantangas mewati sawani seminggu masih keringangan masih kaya tobat nasib ingsun kia banget temen Aryawak lagi sengket Masya Allah dilawani mancing alas metu alas nancak gunung temurun jurang ingsun ya bener-bener salah tafsir takit-takit sing awet cilik donge dewasa Gusti Sultan anakna sayang bara atau pasang diri siapa manusane sing bisa
lagi godhong mriki ngiris pada bolong kabeh. Ngaturaken matur kesuwun Mamae Dodi. Sareng Kang Dewa sareng Mimi Endra sing duwe laut lamaran. Mamae Andi sing duwe warung makan sedap malam. Mama Kowo Marsana, Mama Uli Swartono, Mama Kowo Rasmana kang ngurmati. Akhirnya barang sakian dadi ingsun dalan dilawani serba bingung. Ingsun niate melu dadi peserta sayembara. Cuma ditunjuk marang Gusti Sultan. Ingsun kongkon dadi panitia. Duh. Tobat Nyimas Ratu Wulung ya. Ari wong demen durung kelakon timbule penasaran ingsun. Wong demen ki kaya kene temen ingsun ya. Anak liang urat bawa rasa demenan ingsun. Anak bocah wadon rambut dawa ya bawa rasa demenan ingsun. Duh. Rasa menangis dalam hati. Kayak bakal mengalami kayak kalian percuma urip ingsun. Kada urip sama deni. Tobat kanggo dalan apa? Bukatan wis kudu ingsun dimangsa ning satuan alas kang buas. Ora mantak dadi apa? Rela mati daripada beli kelakon. Ngaturaken matur kesuwun Mamae Dodi sing ditembangi, sing mirangaken Mamae kembar dewe yak wong sing paling eman. Mamae kembar angan sing paling barang sakian jodone bakal karo bocah sumber singaran bagus serangin. Wah ya beli kelakon kita kia. Lu kaya awak ingsun pating printing ana suara ganjil iki. Ya, coba-coba ingsun terbakan yang indra kenang. Odi. Kayak macam satu-satusan kupingnya pada kuduk ledala apa man ini kurang ajar sedikit. Ayo sobat kaya
ning apa? Lulu. Apa maringi? Kurang ajar satu matek. Iya. Sampai mati tobat bermacam-macam satuan kang dari penghalang kau pribadiku. Iya, bukan wis kudune ujian kang terakhir. Ini apa maning ini? Apa kabar, Mas? Apa kabar? Loh. Apa kabar? Halo, Mas. Ya, Kenalan gak, Mas? Ah, Kenalan. karo siapa? Karo Ogut. Karo Ogut. Ogut pemain sinetron. Oh, tadi aku pemain sinetron. Iya. Cinta Paika. Oh, Mas, pengen berunding Ogut. Iya. Apa Ogut singarane Dalpa? Dharma. Dalpa. Oh, kuno siraku. Iya. Lah, bisane sira menampakkan diri berhadapan kelawan ingsun. Ana maksudnya pelan gawe apa sira? Wah, Mas, Ah, kula aku ning tempat panggonan iki panas. Mulane aku metu sing tempat panggonan perlu ganggu Mas. panas. Ganggu sampean gawe Apa panas apa? kebakaran? Hah? Panas kenang kebakaran. Panas kenang sampean. Oh, dianggap panas sira. Kadirane aku ning kene iki artine panas kono. Iya, karena bangsane aku sejen, Mas. Sira bangsa siluman ya. Iya. Bangsa ning setan. Hah? Jin setan dayang berkayangan. Iya. Lamun sira merasa terganggu atas tekane aku, berarti sira kudu ngalih saking tempat kieu. Wah, nang tanding Ogut. Yen mengkonon samakan ya. Ayo tarung karo Ogut. Ayo maju, Mas. Maju. Ayo. Kurang ajar. Pengen coba-coba lawan Raden Surabaya. Awas. Sira abdian nyingkir. Orang bakal mikir. Ora bakal nyingkir. Iya. Aja sambat keraya. Ayo. Tekti paling ajen sepiangin. Wah, aji yang sepi angin. Ayo tembakakan, Mas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar. Ya.
Ingsun beli bakal ganggu ning sira-sira kabeh. Sira senajan wujude tengkorak. Sira balung-balung langkah daginge sira kaya. Anggapane sira bahwa ingsun iki mengganggu kono. Mas, Ya, sira gawe sumrene tempat panggonan isun mas. Kayak isun likuan mas. orang kuat. Berarti lamun sira beli kuat ning tempat panggonan ieu, akeh sumingkira sira. Ngalia aja mondok manggon ning tempat panggonan ieu. Iya sebenarnya isun sing arep ngabur. Sampeyan sing arep sumrene panggonan isun mas. Mangkonon. Iya. Ya, sira bakal tak sempurna kena marang isun. Ya, awas tak sempurna kena marang isun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ya. Astagfirullahaladzim. Beraneka warna macam satuan kang sengaja mengganggu segala tumin daging susu. Idi. Loh. Idi. Aduh, pengen gegel wae. Pengen gegel pada libur, pada gegel. Anak ambune menusa. Ai, Apa? sing cilimin iki batule nanang. Endi? Alikun ku sapa kuno ngelayek bae. Ngaran Ria. Heeh. Yarang mau wong. Ai, kun ku uang. Iya. Duwe alan beli. Duwe. Duwe alan. Iya. Alane siapa? Arane Raden Purabaya. Oh, Raden. Purabaya. Oh, Raden Buaya. Sik. Wow, koplok. Ada. Aduh, tebak. Aduh, lala. Aduh, tolong. Tangi. Ada. Salah. Salah. Sing ditarik siking. Lama. Nun. Ali entok wae entok endas. Ngedok apa? Yang ketok bluetooth ki. Notok endas sampai lala. Siraya ndas gede banget. Mang, Nun. aja ning kene ke mang nanange olah betah ana sampeanku. Ora betah. Ah. Kok dingin? Kita takon karo sira. Ae takon ning nanang. Iya. Sok Siapa sirane? takon alane nanang. Iya. Bakate alane nanang sing dialani Nanang Denis. Oh. Denis. Hari siji ne? Siji nek. Iya. Batule nanang kini. Bangga kita. Bangga baru arane kita. Iya. Bangga kita arane Raul. Raul. Oh, beli jelas temen ya. Raul. Iya. Wis Sirabayan nanang meni. Ano, Denis. Ko. Di pamaning kuno. Anapa? Takong nanang. Iya, ko. Aduh, iki. Oh iya. Ali babae bocah. Sambil makam di babay. Ali, aduh, lama. Aja Kodingin. Anu ni menak lamun tiga balik kanggo tulanan anak reang ini sira. kanggo dolanan anak kesam atuh sudah puas. Tak seluduk nanang mali nakangku. Nanang. Nun. Nun. Iya. Nanang si duwe mbok beli. Nanang. Iya. Ya duwe. Saparane? Alane mboke nanang. Iya. Alane mboke nanang sing dialani Lydia Kaspen. Waduh. Oh, dadi mbok kira arane Lydia Kaspen. Lydia Kaspen. Bapane nanang. Iya. Abdul Kenyut. Oh. Ayo. Yang kok Atak. Mon-mon entok endas. Lala.
Bisik bisa nembang beli itu kono. Nanang. Nun. Iya. Nanang bisa nembang. Siapa? Ya sira bisa nembang tak beli. Nanang. Ya. Ja ali bisa membeli. Mung. Mung nanang kumune nongtong belokan. Oh. Aja nembang berokan ah. Ali si nanang bisa nongtong belokan asal. Anu aja as Jawa. Pop. Pop. Ya, rock. Ali pop ku lagune wong endi ku nemang? Wong negara kana letter B. Ali nanang mau oleh ilok nembang ali kun mah. Dadi Ora bisane wong nanang bisa nembang belokan ke asale nongtong belokan kuning kono pelapatanku. oh kunun jang. Kita pengen weruh. Lamun enak tak bayar sirake. Amun enak dibayar. Tak bayar meni. Ada. Kok sing bayari Siapa? bekas ketua bengen. Siapa ika? Kau dingin siapa lah sing rancikitiran kah? Bapak Rawan. Welunan. Bapak Rawan. Oh, Bapak Rawan. Sebab mengkene nanang. Heeh. Bapak Rawan mau seorang ucap. Ucape pliwen. Duweni kaul jenadar. Kaule. Siji Bapak Rawan arep joget panggung pesta. Keloro bakal nanang metu je Bapak Rawan arep mbalangi rokok Samsu 3 bungkus. Oh, jalene. Jarene. Bisa mbadek. Oke. Loh, ilaha Muhammad Rasulullah. Bagian beli. Ya wis ayo badakannya priben. Siap. Siap. Jangkung ku gana lepe wala lep mah badekan. Oh, konon. Siap. Yo badekan pe nganggo repot deh ini. Mang. Non. Ning kene ku anak gamelane. Anak. Deh gamelane. Anak laras pelok. Anak laras prawa. Anak. Gonge gana sanga. Oh, gungana sanga. Iya. Aduh, enak kang ya, Mang. Kin jaga mamaku Sartika kini. Ay, alane kisan diwada apa kini, Mang? Is kah? Aduh. Maning-maning lo kendas sampai olo kata. Iya. Cang serok yang apa? Siap. Siap. Coba ditatal gamelane. Nggak. Iya. Ayu batul padan nongkrong belokan. Itu belokan dolanan kaya macan. Ada. Bisa nuki satuan apa bae. Golak-golak kedap-kedap wana jana. Ada. Nongkrong belok. Bapak Rawan tutong Bapak Rawan. Pelapatan. Bapak Rawan tutong. Bapak lawan lagi kenang kesakitan. Coba. Masyarakat sakit pada balikan. Sesadene tukang hijau di Wakayan. Asik. Coba. Asik. Keprok. Goyang, Nang. Iya. Bapak Rawan tutong maning Bapak Rawan. Bapak lawan ulo sawer-sawer. Iya kok sawer. Sawer Bapak lawan. Asik. Huha. Ayo batul padan nongtong belokan. Belokan dolanan kaya macan. Coba. Bisa nguti satuan apa Asik. Welak dop wana dana. Awas botekan dia. Ya. Apa-apa. Go. Saben. Bapak lawan. Mana. Ah, kamu nantang. Itu mah bagian B. Sing Bapak Koding. Tulung utuh. Wais. Arkun Tangane rodok. Koding. Tangane kene jek metu sing cangkem tangan. Alik kene nyangel si tangane. Anak pir se tangane ki. Anak wawat. Ke. Sing Bapak Rawan. Baik pilak nih mang. Ya ana 50.000 mah. 50.000. Kurang 40. Oh, ulang 40. Nya iki. Mana? Ada. Oh, nipu berarti kini. Ayo siap badekan ayo. Cang badekanin priben. Bapak tua. Non. Pliwen jualan yang jalan. Ayo bisa beli. Ala ya bisa. Ya bisa. Bapak tua. Non. Pliwen jualan yang wedus. Ayo. Ya pinter ya. Ya pinter. Pinter duit kang oreang. Jang kudin basi Engko kae. Maning-maning tangane lontok sing cangkem. Bapak tua.
Enon. Pliwen sualan nek yung mas. Ada. Ayo, bisa beli. Bisa beli. Bisa jalan. Kau dingin gak? Kita menembeng rugi yang mas bisa ngomong. Yang kono bisa beli. Beli bisa, sang. Orang bisa. Ayo, cang, cari sang apa? Orang bisa. Orang bisa. Ayo batul lepat dan nongkrong belokan. Belokan, dolanan kaya macan. Tahu banget. Bisa bagi satuan apa baik. Wadak-wadak, bedok-bedok, wadak-wadak. Nongkrong belokan, kelapatan keloyak. Masalah mati, padok enang musibah. Masih. Entene, ngejake benalikan. Kumpul tumpeng buat ayam olakan. Asik, goyang Goyang nak. Ser. Ser. Goyang. Goyang. Asik. Aduh, belokan dulu ini. Belokan, dolanan kaya macan. Bisa nguci satuan apa baik. Welak-welak kadok-dok waladana. Kebayar nang. Bapak tua, Loh. Eno. pliwen sualan yang belentung. Tung. Tak tak tung. Ploek. Tak tung. Ploek. Bang, bang. Non. Alis yang ploek wah apa kuno? Belentung. Ya pan belentung. Ulang ngerti nana sing ploek. Iya. Ulang ngerti ya? Orang ngerti. Bapak tua, Enon. pliwen sualan yang welut. Ada. Ulang ngerti. Belut. Ola bisa, ada. Ola bisa ya? Orang bisa. Ya wis nanang ego la bisa. Sing. Ada. Ada. Mene kebayalan nanang sampai selak. Iku maning-maning nonton pe secang. Bocah ge ah. Ya wis bakat tau lah dibayar nanang panggat di Papalawan. Pak parawane ka. Ngupay si plewu, engko je si majikan nom. Jale ku nuk sapes kana jalal sambil nanang. Sing senanganu Nok nani. Kuya nuk Sing nanang. yayungane. Mang. Non. Mamangku ajanin kene ga Sira ka ngusir yang. nanang ki beli betah ada silaku ngali. Aja ngusir. Usur siapa tempat gede nanang kini. Kita buruyen bahwa tempat iki tempat panggonane nanang. Ah. Cuman aja coba-coba ngusir isun sira. Jadi kurang ajar kini susahnya. Ladara. Alasan bangsa siluman sira. Ayo kelompok siap. Ayo kelompok siap. Apa? Diprok. Anak-anak Nanang. Bagus sih salah terima nasra. Iya, sampai kereta candak. Rasa terpelingkar dulu deh. Ayo. Ayo, kelompok ayo. Ayo kelompok. Ayo kelompok akan candak. Ayo kita terus. Kelompok akan terus. Candak. Ayo. Ayo. Aduh sampai payah. Sampai pegang nanang. Nanang. Non. Dia nyengir sira. Apa? Beli bisa. Lamun beli nyengir. Hotel Nanang ajak langsung yang macan. sampai kaya taktik hari ajen akalubus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar.